agama kaya. Oh, no. Ut. Hey! Ha! Halo. Kurawa yurakan tenan. Coba ora ana tongseng. Mesti mendo. Coba wis Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas. Yo, enggak. Yo, iki nganggo mandeg barang sik terus ora sah. Terusan kok. Oh, ya. Oh. Biar. Pindho. Tambah pisan. Omong loro wae. Gang nyang. Loro wae. Ya. Riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer cah iki wis. Ya, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Sakuwatir. Ayo, iya musike iki toto-toto kok. Ayo, iya musike toto-toto. Ayo. Modiar. Apa iku, Gong? Lempem banyu. Saka cor-coran. Kok mabyur men. Apokmu apaan? Le. Dir. Kok nglecak, Le? Urek. Yo, babu. Jatahmu saiki, ya. Halo. Wo, lek ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kaya. Dursasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan kene kula sumangga. Ngaturaken ketiwasan nggih. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sar-saran numbuk bentus budel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian baganganipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng paduka anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanus maning jajalan. Petruk saya kinani Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat grete nenggala jeblok ketemu parate. Jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Ya totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti mindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper? Hus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok
Kowe mau omong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei idit kok gelut to? Kowe mau to nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manuswaning jajaran sekretaring bawone iblis lanat Petro, Bagong ora minggat sing kono turate greten nenggala jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Ngono apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. He. Kowe iki reng kono. Kowe kakangku Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lha apa aku arep nandingi aku nek muni mundur. Ya oke, ora apa-apa mundur yo bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Tru. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngasuh. Ning ndi dite? Mah. Ana omong kok sik bayar aku. Ngapun tak ajar kowe. Ora. Wes kowe seneng biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngombahke apa-apa. Dapurmu lah. Ngombahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Mongko kono nggawa nenggala e. Aku maju Bagong iki iblis lanat nyus. Klekek modal. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok tok nggo senjata. Ning aku mulai bapak getun. Ya. Terus titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya. Iya. Meling wae nek aku ora mulai 3 dina kok nylameti tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa? Wis rasa cerewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae jandane anakmu ta? Ora ya, iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahire 9 sasi 1,6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbang ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Wis kena-kena. PN gaglaken. Waduh. Ngono ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Heeh ya. Padake ora ngerti. Heeh. Ayo lulus dilengkan lulus SMA. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya to iki? Ana niki ya perguruan tinggi. Ya ora iso ngono tiba ndak lara to. Oh. Daftarno ning perguruan sing ra patiya tinggi. Ya. Sing sedang-sedang saja. Ya. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik. Kae ra tak tuku to, Gong? Heeh. Kok tak doneh ya. Cah nekat tenan iki. Oh alah, Mar Semar.
walah mil semin. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya Pak, jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati Pak. Mulur ya. Kok nganggo gelang barang iki? Truk. Belah iki merke. Wah keprok watu ndasmu. Sik. Sinuwun mandura to. Sinuwun mandura mbok didelokke omongane. Wis Gong. Iki kowe apa piye? Aku ya ora paham. Ora paham piye? Aku iki men ndonga ta, Tru. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uise. Uise ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Pedro. Ayo Tantra. Ya. Iki wonten dawuh sinuwun. Iya. Pedro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Bel kita kok beli kita. Ngawur. Aman Suramanto cek, Tru. Goleke pusaka kok, Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo ae. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya. Yo. Pusaka kok apem. Iki watu ya, Gong. Oh, tak kira apem. Nah. Kowe tau ora ana Baladewa nggawa glati pramuka? Wagu ya, wagu. Ora ana, terus terserah apa. Pedro kandang malo wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban wedhuse disiape. Ijus kowe. Ora ana e, Gong. Watonyo lho. Bambu runcing. Oh iya. Bambu runcing. Kok ya ana ari cilik banget lho. Mun nek goleki gareng malah rekoso. Yo, yes, anane iki, gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki, apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata, rasa. Aku ora oleh ngentuke omongan, rasa. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Panon maning jangan sekencan panon. Iblis lanang. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Nulun nang mburi ora. Panos maning jajaran suntane mbone iblis lanang kuwi. Jagat Dewa Bathara jagat jembare ora jamak.
Petro minggir baca ndasmu. Oke. Sapa-sapa dukane? Ayo, Bayadewa, mungsumu iki Prabu Bale metu. Iki kuwi. Iki aku ngedep kaca iki. Wih. Ayo, amo Suramrata, Jaya Dimeja. Wah, setan. Lha iki suarane iki ra Bagong ta iki? Aja ngawur. Iki Prabu Bale metu. Kowe cangkemmu ayo jojo negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Wah, setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecup pipine. Wah, setan ora setan asli takon apa? Kowe Bagong modar. Iya. Wah. Nenggala ora temomo ning dadane Bagong sing wujud Baladewa. Alugara karo kon gleteng tengah kurban. Woi ajalah. Petro. Wah, sia-sia tenan ta siji iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Petro kantong bono. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu, Petro. Aku golek Narsung. Goleke lesung. Goleke Kamandra aja sembrono. Kowe semangat. Oh nggih, ngestaken dawuh. Wah, jan engko tandange dapi-dapi cerewet. Mengkari ndelok ya. Kene sing gembrobos urang-urang bejane totoh nyawa ya padake. Lho. Pun jebol cagak gendera ngendi iki? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, wis ngono. Iki to. Ganggu wong ngombe es. Bayar urung. Omong nek sing bayar aku ya. Iya. Weh, wong kok gleleng ra jaman-jaman. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 Wah. 500 kok apa-apa arep dituku lho. Engko isih tak nggo nukoke sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Tru. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 mesti 45. Kok iso kok ketindihan sewengi peredaran-darahe ora lancar abuh diapune ndang ngono ayo Baladewa iki apa iki toya cuwang yo banjur cara Mandarin ora remo dening aku lho iki nggawa gentering apa hocah wote jawang wah setan iki Bagong ngising-ising aku tenan iki nek ditonton wong ora Baladewa pola kaya wong edan ajo wajib wah mutan wae iki
Kendel. Koko Prabu Kendel. Oh Prabu Kendel. Koko Prabu raturi Kendel. Koko Prabu sampun kados mekaten. Kresna. Koko Prabu. Kula ingkang rayipun Kresna. Ah, jagen Dewa Bathara. Andiku bocah berasa. Kula aturi sare Koko Prabu. Iya. Hah? Saren, sare. Lenggah prayogi. Iya, Sayu Prabu Ndarawati. Kok isih? Prabu aja ngengkep koyo ngene iki. Rada-rada sih. Inggih Koko Prabu, inggih. Lenggah. Iya. Inggih. Kresna. Wonten karing dawuh. Kula aja percaya. Kuwi. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh Prabu Sare. Yo, Kendel. Iya. Ora gelem Kendel mung duwe Setyaki. Iya. Weladi Mas Setyaki. Kadangipun Kakang Garbonata. Garborusi. Edan. Wah, bengi iki aku di gawe isin karo ponokan-ponokan iblis kuwi. Kresna, kepiye kabare? Kresna, kula wonten maring adawuh. Piye ndang lara temen lakon tak dawuh karo Lesmana Mandrakumara. Aku kuwi sing dawuh karo Lesmana Mandrakumara. Aja percaya karo kowe. Gawe panjal maning Betari Durga. Hus. Lambemu dhewe. Koko Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi Kendel Koko Prabu. Iya, Setyaki pun Kakang nyuwun pangapura. Nggih, boten dados menapa. Sing gedhe pangapura gitu, Setyaki. Sing gedhe pangapuramu aja gitu. Bahasane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa kuwi aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, karo percaya aku apa karo mrimu. Aku gah kaya ngene iki. Koko Prabu, Piye? badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kaliyan Endang Loro Temon. Oh, terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten. Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun Endang Loro Temon ngaton temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepinginanipun temanten wanita. lho, njaluk pepanggil. Inggih. Apa Kresna? Apa Kresna? Koko Prabu Mandura ingkang menika Kendriyen. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan kayata Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Mandranan kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti Wanara Seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayata Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Pangombyong Dewa Bagus gamelan Lokananta dinabuh Ratu Sewu Negara. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Sri Baladewa Narpati tuwe Nareswara Kresna langkung
Kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Wah, yo. Yen adan saktenane abot nanging tetep pun Kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggan wonten Kanjeng Koko Prabu yo. Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-atos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srasran pinanganten kakung. Inggih, istakaken dawuh. Wis, aku njaluk pamit. Sembah kula ngendharaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Sri Pole Dewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Ira wang-wang Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikamu apa? Kaki Prabu, lho kok kaki? Yayi Prabu Sri. Sir Bathara Kresna. Oh, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kan paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Kemanten kakung nggadahi pepanggil, kemanten kakung nggadahi reruba. Reruba menawa? Reruba ya wae. Papenginan mengono, Yayi. Apa yang dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Ngarepe temanten kakung dibeksani Wanara Seta. Kethek putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Kula niku ya ora ngerti. Ayo salin. Salen piye? Le dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar-mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet. Terus ngerti dadi kaya ngeten iki le salen piye? Truk. Gong, goleki bakule es kon bayar sik. Iki nek ora bayar aku ora entuk rene. Ediane kono 100 ndek susuk ora? Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku le salen piye, Truk? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah tak kuwatir, tak puja muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten bali ya, Bagong.
Petruk kantong bolong dalem sinuwun. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane mriki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing ndaturake marang Koko Prabu Mandura dereng? Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nitih gajah ing Wisatata Jalma. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh. Napa bapak iso mujudi kabeh sing dingendikake Sinuwun Kresna? Petra, Nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca, wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi gone bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh, nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih Sinuwun. Ya sing ati-ati aja bocah cilik. Nggih, matur suwun. Gong, kon bayar sih. Cerewet ki ngono ta? Ana sing ngekeki iki lho. Nek krungu mesora dikeki to Petruk mboten? Bangeten kok kowe iki. Isih diurus. Cangkeme. Mana krungu lho. Isine 500 nggo rebutan. 500 yo akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Wis senengane ora kok nggo rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakang engko ora tak wani meneh. Nggih, nggih. Oh, Petruk wis. Pun nyuwun pamit kula tok golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya ana kawan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih Sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit Sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikeki Bagong mboten. Nyotampan ana. Kowe dhewe peken dhewe, dienggo jajan dhewe. Mulai. Aku Hus. Wis kok. kowe urung Moh. Mo ya wis. Ngono kok pareng nggih Sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur Bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana mburine gamelan Lokananta ditabuh para wiyaga ratu. Ratu Sewu Negara, Ratu Sewu Negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mungkin ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya, iya. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata pengrite Dewa Bagus kali gamelan Lokananta kali anu nggih Ratu Sewu Negara ya. Heeh. Sing nabuh? Iya. Sindene pira? Sakarepmu. Pun nggih, Iya. bareng Iya, iya. kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa. Engko rak rene meneh kae. Wong arep njaluk dhuwite kok bola-bali. Waduh, perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan po? Heeh, Pajake cah tipis. Ana isine ora? werna-werna sertifikat. BPKB. Tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet. Mbok menawa butuh sawaya-waya ilang kabeh sak duwite. Duwite pira? Manut. Lho. Manut dengkulmu mlocot ya ora. Sampun nggih, Den. Ya sing ati-ati banget. Nggih, ya tandane, Tru. Ya. Thank you.
Marika den prayitna semuriris semuriris eka balik legegekugek sadulita mel ndara kula Den ndara Puntadewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Kakang Semar ndak tampa ora liwat tiba padha-padha Kakang ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Semar ndak tampa tiba padha-padha ndara Janaka bekti kula iya Kakang Semar ndak tampa ndara Gatotkaca bekti kula nggih Gus iya Siwa Semar ndak tampa Senet ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang padha rawuh ana ing Karang Kadempel sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun iya Bambang Senet ndak tampa pangestu tampanana cah bagus kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan Raden Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Senet ndak tampa pangestu tampanana Raden Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Bambang Senet ndak tampa ora liwat pangestu tampanana Raden Gatotkaca kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Senet ndak tampa pangestu tampanana nggih enten apa Den kok sami rawuh enten Karang Kadempel miturut kabar ingkang ndak tampa lamun Kakang Semar bakal duwe gawe mantu wonten ingkang kawiwaha tananaya kejaba mung Bambang Senet nanging teka durung ana tandha-tandha lamun Kyai Semar bakal duwe gawe mantu ketitik Karang Kadempel isih katon sepa sepi-sepen kahanane nembe mawon kula utusan kali Petruk kali Bagong wigatos nglamar manten putri saka ngendi Kyai Semar putranipun Sinuwun Ndarawati kacariyos Sinuwun Ndarawati pikantuk putra angkat namipun Endang Lara Temon mengkono Kyai Semar nggih sakbanjure kepiye mitra taturipun Petruk niki nek kula ngomong utawa kula matur mengki nek Senet nganti krungu bocahe kagol kula wedi nek janjane pripun melih upama kula tutup-tutupi suwe ning suwe ya bocah niki mengke bakal ngerti sesuk ya ngerti saiki ya ngerti iya Kyai Semar maragage matura lek kula ajeng ewuh niku mboten sida kok Den lho ora sida sebabe apa Petruk matur nek reruba panjaluking pinanganten putri niku mboten sakbaene manten lanang kudu nite gajah ingkang bisa tata jalma ngarepe dijogeti Wanara Seta mburine tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangirite Dewa Bagus kula niki wong sekeng kula niki wong ora duwe Semar niku mung wong loro saudon telu saurupan lah kok dadi kula kudu ngaturake panggil sing kaya ngoten niku lek kula ajeng golek teng pundi ora coba Smareka den prayitna semuriris eka balik
titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing jagat wasisaning Ubathara Kakang Semar apa ingkang sira aturake mau sayekti punta dewa wis tanggap pun tanggap pripun gajah ingkang bisa tata jalma tanana kejawab mung kadanging Kadimas Werkudara ya kuwi aran Gajah Setu Bondo Wanara Seta ingkang bisa njoget amung Kakang Mayangkara ing Kundalini ya ing kendali Sata Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana papane ning kasuwargan ya papane ana ing Suralaya wondene Nalindra Sewu Negara tanana kejaba amung ingkang ngreksa Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar lamun sira utusan nglawan Pandhawa lan putra-putra Pandhawa tangeh bakal gagal nggone Kakang Semar nglakoni sarta bakal duwe gawe mantu Bambang Snet bakal kelakon dadi sarta mengku garwa putri saka negara Ndrawati Kakang Nayantaka mareka den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani ning kula mboten ajeng wantun wong sampeyan niku bendara kula kok kula utusan karo bendara kula niku dosa napa sing ajeng kula sandhak kula mboten ajeng wantun utusan kalih ndara-ndara kula Kakang Semar aku ingkang bakal munggah ning kayangan matur Sang Hyang Manikmaya nyuwun ngampil tontonan kasuwargan sarta ning gamelan Lokananta yen to nganti ora kasembadan aja nganti Kakang Semar nderekke lakune Janaka. Wah, matur nuwun Den, matur nuwun. Wah, Semar. Aku sing bakal lumarap ana ing negara ing Singgelapura. Bakal nyuwun ngampil Nalindra Sewu Negara marang Sang Prabu Bisawarna. Matur nuwun. Siwa Semar. Aku ingkang bakal budal sowan Kanjeng Anoman ing kendali Sata bakal nyuwun ngambil panjenengane sarta kadange tunggal bayu ya kuwi Siwa Setu Bondo kanthi cara mengkono bakal rampung pakaryaning Kyai Nayantaka Kakang Semar senet kula wonten dawuh Rama wong sing gedhe prihatine iki jebul dalane pirang-pirang ndara-ndaramu sing arep golek srasan manten supaya kowe kelakon dhaup karo endang loro temon. Lajeng keparingipun ndara-ndara kados pundi? Yen to pancen kadang-kadangku sawiga samapta ing gati sawiga ing jiri. Dikeparengake budal dina iki Kyai Semar. Gus, ingkang atos-atos nggih Den kula antu-antu teng Karang Kadempel mugi-mugi saged kasembadan panjangkanipun ndara-ndara kula. Kanjaba Pandhawa ya gumulung. Gareng Petruk Bagong. Dalem Pak, dalem Pak. Nuwun Pak. Ndak dikira kowe ora nyambut gawe. Nala Gareng nderekno Ndara Janaka. Nggih. Petruk kowe nderekno Ndara Werkudara. Siap. Bagong kowe nderekno Ndara Gatotkaca. Pak, siraku mumet e. Wes.
Ora usah alasan. Sebdake pecah sirahmu kowe. Oh ya, wah pajan. Ya Tre yo, ya Reng yo. Ya. Para rek mangusramya ngambreng kadi karunaning kaswase yen aning marga memalat kung dosang gondo astrat mojo Pedro ngopo didhawuhi bapak kon nderek sampeyan wah ngeribeti laku lha pripun to supaya enggal cekak-ceket aku nedya matek aji Bandung Bondowoso supaya enggal prapta ana ing negara Singgela kowe ngerti ya negara Singgela kuwi dileti samudra ingkang jembar mula kanthi srana aku matek aji Bandung Bondowoso sak jangkah wis iso prapta ana ing negara Singgela napa ora dianggep ra duwe aji-aji kaya ngoten niku kowe duwe aji Bandung Bondowoso kula duwe aji Maesa Jenar yen pancen ngono ndereka sakarepmu oke aku ingkang bakal jumangkah dhisik kowe nututana nggih ngestakaken dawuh sewu nuwun amit pasang Kalimantabe sampun klinten kula cumalena karana nembe sepisan menika kula sak pejagung Raden panjenengan menika sinten teka rawuh wonten negaring Singgela damel kagiat manahipun ingkang abdi pun bisa warna wah Prabu bisa warna yen ana luputku aku nyuwun pangapura mboten dados menapa Raden ditepungake yen sinuwun nyuwun priksa kalawan aku satru ing Jodipati Raden Werkudara jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara satriya Jodipati Raden Werkudara ya pancen bener kowe lah dalah lah persasat kadidene kejukurgan Wukir Sari kelemaning Samudra Madu
Prasasti timbanipun kula menika nampi kanugrahan dene boten kanthi kanyono-nyono, kula saged sak pejagong kaliyan Raden Werkudara. Iya. Negari Singgela menika sami keberbeken kaliyan ngumandhangipun Raden Werkudara. Nyata satriya ingkang lulus lair batosipun ateteken ati suci pepayung budi rahayu dasar kasinungan kasekten linangkung. Monggo kasekten menika kinarya memayu hayuning jagat. Menika Raden sedaya para kawula satemah sami kedanan Kanjeng Andika Raden Werkudara. Yo. Nuwun suwun ingkang wingking menika sinten? Dangu kaliyan kula pun satring Madukara. Raden Janganangka. Iki Petruk abdiku. Kula Petruk sinuwun. Ki Lurah Petruk. Nggih. Welah dalah. Sedaya para kawula negari ing Singgela menika sedaya sami mboten remen kaliyan panjenengan. Ait iki. Akira nek padha karo Ndara Werkudara ditresnani wong sak negara Singgela kok ora seneng. Mboten. Tegesipun sami kedanan kaliyan panjenengan Lurah Petruk anggenipun tansah gecul kumarucul damel remenipun piyai kathah menika mujudaken ibadah. Ah nggih. Raden wonten menapa? Prabu Bisawarna wonten dawuh sowanku ana ing Singgela sepisan ngaturake salam taklime mbarep kakangku angka loro uga salam takliming Semar Badranaya. Kakang Semar Badranaya. Ya apa panjenengan sinuwun wis prisa Raden mitra dedonganipun tiyang sepuh kula inggih menika Rama Sawarga Gunawan Wibisana menika Kyai Semar rumiyin nderekaken Prabu Rama Wijaya ngantos tiyang sepuh kula ugi nate srawung kaliyan Kyai Semar Badranaya. Satunggiling pamomong ingkang lair batos netepi dhateng kewajibanipun minangka dados pamomong. Yo. Yen ngono wis tau tadi tepung. Menawi tepang dereng nanging mangertos kula sampun mangertos. Prabu Bisawarna wonten dawuh. Dina samengko aku diutus dening Semar supaya sowan ngersaning Sang Prabu Bisawarna ingkang wigati. Semar bakal duwe gawe. Lho, gadah damel menapa? Duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tan ana panyengkuyunging Prabu Bisawarna. Nuwun sewu. Kula kedah menapa? Kangge Kyai Semar kula mboten badhe awal sarta anggrundel ngemuti bilih tiyang sepuh kula nate dipun mong dening Kyai Semar Badranaya. Sinuwun. Manten wedok njaluk supaya manten lanang iso ngaturake Ratu Sewu Negara. Mula gandeng kekagunan sampeyan sinuwun Prabu Bisawarna. Aku njaluk nyuwun ngambil wujude Ratu Sewu Negara bakal tak bayung ning Karang Kadempel sinuwun Prabu Bisawarna. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Waduh Raden Werkudara. Bombong tanpa pepindhan dene namung sak kula kemawon saged sak biyantu dhateng Kyai Semar Badranaya. Raden, kula mboten badhe awel. Panjenengan Raden kula aturi kondur wonten ing Karang Kadempel. Kula piyambak mangking badhe ngirit Ratu Sewu Negara. Kang mengkono aku nyuwun pamit bali marang Karang Kadempel. Salam taklim kula katur sinuwun Darma Kusuma menapa dene Kakang Semar Badranaya. Wah, yo ngestokke dawuh sinuwun. Wonten dawuh sinuwun. Padukung nimbali dhateng nyabdi para Nalindra Sewu Negari. Nggih, kula wonten dawuh. Prabu Surasekti, Prabu Sanya Sekti. Nggih, wonten dawuh. Dina samengko ketapna para wadyabala Ratu Sewu Negara nderek marang tindak ingsun. Waduh, badhe tindak dhateng pundi?
menyang Karangkadempel. Mastuti dawuh Kyai Semar Badranaya. Tak jaluk aja ngantos siji wae nalendra ingkang cicir sarta kurang yen to nganti prapta ning Karangkadempel. Lho niki. Lajeng pangatipun paduka Gusti kula ora ketang sambawa Bathara Lintang dadi pengantu-antuning Kyai Semar Badranaya. Ayo budal dina iki sewawi kula dherekaken sinuwun. Mubang wangaruna ati netrane nganggo rapo kini tungane engkong lir wuwusing pine panca kebetoke ngayam ana mrak manguh ing pagagan ora kaya madeg ana ing kayuwangan jonggring salaka. Mbok ngumulung mangung siring sata kura kambaung kesro katite merut layut sagung praratu enget sang kapilayu sang satama ing Kakang Narada kunapi mila kayiwangan katingal panas jebul wonten sowanipun titah pujangkara kencang warudaya pak pong Bu bolang kali codhe sapa sing gawe Arjuna Sowandi inggih Kakang tumunten ngatimbalan menawi gatosipun Janaka sowan tanpa ulun timbali ana wigati apa sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun sumengko anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Iwang Adi pukulun sejatosipun namung kepengin ngunjuk atur ngersa paduka wis ulun nilani gagi matura wale-wale menapa mundi dawuh timbalanipun Kyai Semar Badranaya bilih dinten sak mangke kula kadhawuhan munjuk atur ngersa paduka Iwang Adi pukulun keparenga sak mangke Kakang Semar badhe nyuwun ngampil tontonan kasuwargan kayu klepu dewa ndaru gedang mas debuk swasa pupus cindhe parijata kencana boten kantun gamelan luka nanta kedah prapta wonten ing Karangkadempel dinten menika ugi mila kelan ana dinten sak mangke pukulun menawi kedah mawi lintu pejah gesangipun Janaka kula aturaken kanthi ikhlas waton paduka pukulun kepareng maring ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika Iwang Adi pukulun teka mekaten dawuhipun Kakang Ismaya. Nuwun sewu lho, Di, nuwun sewu. Mestinipun panjenengan mboten badhe kekilapan menapa dados kersanipun Kyai Semar Badranaya. Menawi saking pamrayoginipun ing Raka ing Sidhe Pangudal-udal menapa dipun aturaken Janaka menika prayoginipun paringi ngampil awit ngemutana sejatosipun Kakang Semar menika papanipun ugi wonten ing Kayiwangan. Piyambakipun nggadahi kewajiban tumraping tontonan kasuwargan.
Namung krana piyambakipun menika dados titah tumuli ngikhlasaken kayiwangan dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Lah momen disuwuni ngampil wae ilang apane to Dik, kula nuwun sewu lho. Mangke menawi jenengan mboten maring ngampil gamelan Lukananta lan menapa dipun aturaken Janaka menika. Kula kuwatos nek nganti Kakang Semar minggah wonten ing kahyangan. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho, Di. Arjuna ulun maring adhawu. Apa ingin dadi karepaning Kyai Semar ulun ngudaneni Janaka. Alhamdulillah. Oh, alah net senet ngarep rabi kok ngrekasake wong gerang to, Le. Baik, bejane adimu Winala Gareng. Nggih, matur nuwun nggih Bu Kulun. Anu Ndara, ampun kesupen pangirit Dewa Bagus. Setunggal malih Bu Kulun pangiritipun Dewa Bagus. Tanana ya kejobangat atmajaning Kakang Semar pribadi ya kuwi Sikumajaya. Mengko ulun ingkang bakal dawuh inggih ngestaken dawuh. Arjuna wonten timbalan. Kebat kita bali ana ing Karang Kadempel. Sak kedheping netra, sak keclaping tatit apa ing kita aturake. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debuksa sapa Cindhe Parijata Kencana. Sartaning gamelan Lukananta pepak kabeh wis prapta ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun pukulun nyuwun pamit. Malah kula piyambak ingkang kudu cedhak dhateng Karang Kadempel. Syukur Di menawi gadah pemanggih kados mekaten. Jenenganipun Kyai Semar menika menawi gadah damel menika ugi sanes tiyang liyan kebrayan menika tasih kulit daging dika piyambak. Inggih Kakang. Kula ingkang badhe ngirit dhateng gamelan Lukananta kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debuksa sapa Cindhe Parijata Kencana. Kakang Rada dawuh kalahan pun Kumajaya kinen tedhak wonten ing Karang Kadempel. Tiyang sepuhipun gadah damel. Inggih, monggo Di kula dherekaken Di. Ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung iladala mboten kanthi kanyono-nyono menika rawuhipun anggir Gatotkaca. Iya Siwanoman kaliyan Bagong. Iya Siwanoman. Siwanoman dengkulmu mlocot iki lurah Bagong. Nyok malah nyok ora Bagong aja kaya ngono sing nganggo tata krama. Niku arang niku momongan kula ket biyen kula momong sampean karo niku suwe niku. Apa iya? Nggih. Jaman Rama Wijaya mbiyen kula ya ngentutke niku. Saniki niku ya isih urip. Engko dipateni engko. Aja. Pateni. Wila iki lurah Bagong ngendikanipun kok wit rumin tekan sak menika dereng ewah. Arang ya bentuke ngene iki, Man. Wonten menapa? Nggih. Kakang Siwanoman wonten dawuh. Aku tak nyuwun prisa karo Siwanoman. Inggih, babakan Siwanoman kuwi tresna ora karo Kyai Semar. Lho, panjenengan utus ngendi lho? Kula menika rumangsane urung iso males kabecianing Kyai Semar Badranaya duk nalika nderekaken kula. Kula menika dados senopati ning Prabu Rama Wijaya. Dugi sepriki kula menika tasih dipun paringi gesang menika matur nuwun sabab kula tasih pados wekdal kinarya males kesaenanipun Kyai Semar Badranaya. Dina iki Siwa Semar bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu? Iya. Sing dimantuke sinten? Aku. Lho, pikantuk sinten? Ki Lurah Bagong. Kirek.
Kok ndak tok disiki ya ta? Aku ngerti jalan pikiranmu. Ampun ngaten. Ora ngono piye? Siwa Semar duwe putra angkat arane Bambang Senet bakal dhaup karo putra Ndrawati, putra angkating Kanjeng Prabu Kresna. Jenenge Endang Loro Temon. Ning kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Siwa Mayangkara. Lho, lah sebabipun kula kadhawuhan menapa? Merga sak ngareping temanten lanang kudu nasra-srahan kethek putih ingkang kudu joget. Waduh, mati kula. Kula menika wis tuwa lho, nggih. Kula menika wis tuwa wis ora kuat joget napas kula menika nggos-nggosan. Pun terus ditanting gelem ora gelem tak potho ndasmu. Aja ngono. Wah, aku mung arep golek alasan kowe. Gelem ora man? Ki Lurah Bagong kula menika sampun sepuh. Wis ngerti nek kowe ku tek tuwa mung joget dhewe tok ndek-ndek ngono napa. Lagune sing cedak-cedak wae engko liwung. Us. Kok malah liwung barang. Gelem ora? Waduh, dos pundi? Yen Siwanoman ora kersa, tegese Siwanoman ora tresna karo Kyai Semar. Walah dalah menika awratipun wonten mriki menika. Nyatanipun kula tresna, yen tresna kudune tekan Karang Kadempel. Inggih. Kula manut siji meneh. Lho, menapa malih? Siwanoman kuwi duwe sedulur. Sedulure Kanjeng Rama, Tunggal Bayu, Siwa Setubanda. Iso apa ora Sewu Siwa Setubanda diaturi rawuh ning Kendari Sada. Lho, menawi-mawi aji pameling namung sakedheping mitra nggih. Anoman eneng apa ngundang pun Kakang? Saka ing wana Tik Brasara. Kakang Setubanda ya piye? Nampa ature anggere Gatotkaca, Kakang Setubanda dina iki duwe gawe. Lho, aku entuk gawean apa? Ditumpaki manten lanang saka Karang Kadempel. Weh, ya. Iki apa e? Iki telale. Wah, ya. Telale iki nek yahene iki ngene iki. Ora mendeling ngene iki, ngono. Wong edan ora. Weh lah iso notok telalene. Waduh. Kenapa Bagong Disemprot nganggo banyu e. Weh Gajah Setubanda. Iki dulure Kanjeng Rama. Weh, mungkin apa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setubanda Gunung Mainaka. Jajal werka lan sak piturute akeh banget bulus. Jimbong. Udu. Ngawur wae. Piye Kakang? Waduh lah kepiye? Monggo yen Kakang ora gelem bantu karo Kyai Semar, tegese Kakang ora tresna karo Kyai Semar. Mingkari pisan iki nuruti kekarepaning Kyai Semar Badranaya. Ya, aku manut karo kowe senggono. Monggo nggih. Geger madyaning Karang Kadempel. Kawula sak padusunan sami medal saking griyanipun. Nyumurupi gumarubuk suarane. Nenggih lampahing Gajah Setubanda miwah Sang Anoman inggih sarengan wis prapta ning Karang Kadempel. Datan kantun nalika semanten wujudan kayu klepu Dewa Daru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Ingkang mawa cahya mawa mutiara satemah akarya hojat kang samya tumingal. Datan kantun nalika semanten Alendra Sewu Negari ingkang saglar madyaning Karang Kadempel nderekaken Sang Prabu Bisawarna.
temah gumuruh rame madaning Karang Kadempel Katingal Bombong Kelurahan Semar Badranaya. Yata laruta saking kuda sang Kurakula yen namutusa sang Sri Kakang Semar kula ingkang sowan Kakang Ismaya Manikmaya matur nuwun ya dene sak gedhagan iki kowe iso njunjung derajate wong tuwa inggih menjang menapa malih kula saged sak biyantu dhateng Kakang Ismaya iya tur dasaripun Kakang Ismaya menika sampun ikhlas lenggah wonten ing jagat kula ingkang mapan wonten ing Kayuwangen kayu klepu Dewandaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta menika Kakang Ismaya ugi nggadahi kewajiban handar beni syukur Rama Pukulun kula ingkang sowan Kamajaya kowe engko kuwi dadi pangirite manten adimu Si Bambang Senet Kyai Semar kula ingkang sowan Kyai. Munyuk putih. Anoman syukur. Kowe wis gelem dadi tukang joget. Kon kene angel ra jamak-jamak kowe. Semangka pira wae tak entekke. Tandurane wong Bagong apa gajah situ sini. Sapa kowe? Situ Bondo, situ sini. Kleru Wah, komplit Pak Jaba wis wah. Ndara Werkudara ning jaba, Ndara Garkaca ning jaba. Iya. Gamelan Lokananta apik tenan, Pak. Abang. Iya. Seneng aku. Ratu Sewu Negara wis do nganggo seragam biru kembang-kembang. Ning raine elek-elek, Pak. Ya wis ben ora apa-apa. Sing penting Ratu Sewu Negara. Senet kelakon penjangkamu tole cah bagus. Matur nuwun Kanjeng Rama. Ora sandadak perlu piye-piye. Gajah Setu Bondo kae tumpak ana Anoman kon joget ning ngarepe. Mengko ben dirit karo Kamajaya. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewandaru kabeh wis cemawe. Ayo le budal ning Ndarawati. Monggo Rama kula dherekaken.
suwe barisane kok ora aturan ya. Anoman le bijik-bijik kok sak menake dhewe. Ngawur jan wis. Anoman ki jek tunjun. Nabu mempeng e. Heeh. Wah, ning ketok dawa banget Joko. Wah, ya ngedapi-dapi tenan iki aku sing Arabia njaluk kuwi kok terus. Lho. Arabi karo sapa? Mbok menawa entone. Senengane rasa warna-warna yo mlaku gong. Yo jujug Darawati yo. Dampyak lampahing pinanganten kakung saking Rangka Dempel. Bambang Senet nitih Kyai Setu Bondo. Ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Nalika semanten nadyan lurah nadyan Sang Anoman wis keladuk yuswa parandene. Ngenyon joget nganti kaya diketok-ketoke tenagane. Sang Bathara Kumajaya anggung angulataken lampahing Gajah Setu Bondo angiring lampahing temanten kakung. Ing wingking gamelan Lukananta kayu klepu Dewandaru Gedhang Mas Dewok Swasa. Nalika semanten gamelan Lukananta tinabuh para Nalendra Sewu Negari cara balen Kebogira ngirit laku ning pinanganten. Ing wingking Raden Werkudara lumampah galiah-galiah kadhiraken Raden Janaka datan kantun Prabu Puntadewa. Kilurah Semar nalika semanten ngagem topi hansip mawi beskap tuwin jarik nalika semanten lumampah lon-lonan katingal bombong penggalipun Kilurah Nalagaring nyandang cara piyayi luhur nganggo blangkon nganggo klambi lurik nganggo jarik nganggo keris kuwalik parandiring mangke datane taus dening Kilurah Nalagaring Kilurah Petra Kantong Bola semanten ugi Kilurah Bagong ingkang tansah gawe geger sangganing para kawula lumampah turut pinggir para kawula ingkang sami mirsani sinambi nggawa besek sinambi nampi dhuwit recehan Kilurah Bagong wis prateng negari Ndarawati. Kundang ganjing langit kelap-lapaton lergen sanging risang mawe gandrung Kakang Semar. Nggih. Iki anakmu apa piye? Nggih, niki Bambang Senet. Kuwi lah tobat. Lah kok ora mantra-mantra anake Kyai Semar, baguse ora mantra-mantra. Meh wae jampi sinigar karo adhiku lanang Janaka. Kula niku ya nganti ora dipercaya karo tangga teparuh. Anake Semar kok baguse kaya ngene. Ning iwa semono niki dadi anak kula angkat. Iya, Kakang. Nggih. Teng Jawi srasan pun komplit. Anak kula wis numpak gajah ing Wisatata Jalma. Sapa? Gajah Setu Bondo, dulure Bayu Ndara Werkudara. Ngarepe manten kudu dijogeti Wanara Seta niku Anoman. Kayu klepu Dewandaru Gedhang Mas Dewok Swasa Puji Dipari Jodho Kencana gamelan Lukananta sing nglarape adiku dhewe Manikmaya. Ratu Sewu Negara saking negaring Singgela abdining Prabu Bisawarna. Prabu Bisawarna piyambak sing nglarapke pun komplit lah dalah. Lara temon bejamu. Wis ora usah dadak walang ati gage tampanen.
Tampanana katresnaning Bambang Senet cetha ingkang bisa ngaturake wong dadi penjalukmu ya ming Bambang Senet. Inggih. Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Senet kuwi bojomu le. Nggih, Bapak. Ya sok kamare nang jajare kamare bapak wae. Badhe menapa? Aku arep ngrungokke suarane. Man dicuthuk sirahe. Rasane ana semandeng Nes. Nang omahku. Bagong arep ndelok nek aku langsung wae ora dadak swara-swara. Wong edan kono kan. Sinuwun menapa kepareng kula badhe nampi astanipun ingkang putra mangsa Barong Bambang Senet iki dadi darbekmu. Muga-muga tansah pinaring ana barokah saha panguwasaning dat kamur wendat nggonmu mangun bale wisma tansah atut runtut sinian tekan jaman apa wae. Raden monggo kula aturi nampi katresnan kula indang loro temen nyata kowe kang dadi gegantilaning atining pun Kakang wong ayu. Abimanyu to kasinggihan wa. Oh la edan. Wong tuwa-tuwa do dapusi karo bocah wingi sore. Wong wis dirabekke kok dadak aneh-aneh dadi Bambang Senet karo indang loro temon. Namung nderekaken kersanipun inggih menika Raden Abimanyu Rama. Kula namung nderekaken kersanipun inggih menika pun Siti Sendari. Wis rasa dadak do cucu-cucuan Janaka iki lho, kelakone kaya ngene iki piye? Ngedan Abimanyu dadak mbingung wong tuwa. Nganti bapakmu tekan kayangan barang. Wah, cah kentir. Tariwangi nyabrang segara jebul ming. Wah, lemu dadi manten kurang tutuk. Kurang seneng dadak nganggo serah-serahan sing angel-angel. Semar ya ora ngandhake nek kuwi Abimanyu. Weh, nek kula ngerti wis kula omongke wau. Kula niki meneng wae niku ya gumun. Lah kok dadi kula ora ngerti kok malah dunekke. Apa ya, Pak? Ndara Bambang Senet ki Ndara Abimanyu. Aku wis ngerti ket mau jan. Ning aku nek omong ngaten ora rampung lakone. Ah, wis iki mesti sok ngene iki mutut. Wah, ya karo Ndara Siti Sendari. Sapa, Gong? Ndara Abimanyu karo Ndara Siti. Wah, wis memper. Wis. Ora iki do mlumpuk nang kene ngabeh iki do arep napa? Ngenteni sibuan. Kok ya iki ya ngopo to ya? Petro ki takon jaga ning jaba. Dayoe pira, wedange pira kok malah melu rembugan nang kene. Oh, ayo wis Gong ya. Oh, senengane sok. Iki sinuwun sapa ki sinuwun Kumbina iki diparing. Iki sinuwun sapa? Raden Ndara Sencaki kek wedan. Heeh. Udawa iki wedan. Putih wae iki. Kok putih nyumbange mung 50 to iki. Ketok soalnya apa Udawa? Iya, ada. Sapa kek, Gong? Bengok-bengok kae. Endi? Kae. Wah, lah nek ora tak aturke sinuwun, Darawati ora rampung-rampung lelakone. Ana apa, Bagong? Kang Raka. Lho. Ngadangku sepuh sapa? Sinuwun Mandura. Ngliga Kyai Nenggala ngamuk punggung Suratamtaha Nirbayana. Ora salah sampe dhewe. Kresna, kowe ngapusi
Usi karo Baladewa. Kuku karepe dhewe gawe sungsang pawana balik kula ati balan. Palatara. Ketok lorekmu, ketok gedhoamu. Sing tok gadang-gadang manten saka Karang Kadempel. Aku ora mbok gadang-gadang iso mboyong anakmu lara temon. Nganti saiki dina samangka Bambang Sri lakon karo Ndalo Temon. Aku ora iso ngrabeke Leswana Mandra Kumara. Wirang bebareng aku isin karo Yai Prabu Jayatana. Bae. Meneng ora? Wah, ajian. Apa ora kowe? Seru Petruk to suarane. Wong kok senengane muring-muring ya, Truk. Ayo kuwi. Sak penake dhewe lah. Lungguh. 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 Iya, iya, iya. Lah kene digetak Petruk kowe gila. Sepeleke ora. Mangsane. Panggri bengok-bengok omong kula. Iya, Petruk, nggih. Sareh to. Sareh piye? Muni iki mau. Ora sastra-sastra. Kok Prabu latu sareh. Iya, sareh piye? Menika mboten pedamelan kula. Lho nek ora pedamelan kula ora gawe sapa lho takon. Nek udu gaweanmu gaweane sapa? Nyatane Semar derajate ngaceple iso ngaturake stra-stran sing angel kaya ngono. Aku ratu ora iso ngaturake. Lho menika mboten perkais santawisipun ratu karo kawula cilik, mboten. Ning menika perkais pambudidaya. Cetha yen Semar nggone golek mau dibantu karo para Pandhawa. Lho, mesti ki mawon Semar menika adiring Pandhawa kok. Lah iki aku ora trima, nek mboten trima ajeng napa? Lho, aku ngamuk ning Darawati, mengsaipun kula. Pun monggo. Ngamuke cara piye tak ladeni? Wis ngono wae ora iso jak rembugan apik-apik. Kula niku yo anggepe seprana-sepene dianggep ora wani gelut wae. Wani wae. Narayana iki mantan begal. Nyepelekke. Kok kowe. Yo, nek sing ngene iki malang kerik ngene iki, yo. Ayo. Ayo nek nyatareng ngobabrik Ndarawati nek arep kaya cah cilik dindakke ora kena ayo ngajak apa? Iki ya sing nantang aku sore mau. Wis gong wis rampung ya. Wis. Sikat sisan kowe. Wadak kowe ora. Ayo kancaku akeh sing do sengit karo sampean. Wong kok senengane ngegungkile galak, ngegungkile sak kepenake dhewe. Panjenengan pirsa mboten? Apa? Bambang Sret menika sinten? Lara Temon menika sapa? Lho, lah sapa? Bambang Sret menika Abimanyu, Lara Temon menika Siti Sendari. Ah, kok ora omong mau kowe ajan. Waduh, anakku. Kula nyuwun jawab. Kula nyuwun jawab kalendang Lara Temon. Entuk ora entuk tak jaluk. Wis dadi bojone Bambang Senet ben ra urusan. Tetep tak jaluk. Aku ora entuk prawane rondo ya arep. Gong. Kebruken sirahe kok. Engko nek nganti nesu sing nesu sapa bapakne? Ora masalah ana Ndara Werkudara kok. Ajeng Rabi. Rabi Gong. Lho. Bajigur. Anak ratu dituki kirek nyusoni. Setan kowe. Lesmana Bali. Kula ajeng Rabi Bali ya. Ora Bali ae. Biar. Somadangi jagat mungup-mungup sapucak ing wukir
Marebak bang sumirat kena soroting surya megolan gunung pun paripurna den yo. Anak kula wis babar Ndara Abimanyu, putranipun Ndara Kresna wis badar. Ndara Siti Sendari. Mugi-mugi anggenipun sami mbangun Bale Wisma, sami mangun bebrayan atut runtut sesinian. Ngantos muka jaman menapa kemawon pinaring ana momongan tutup momong putra wayah. Yo. Purnaning gati sura sudrajaning Kang Rat. Suh brasta tekaping ulah Darmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih Ndara ya Semar. Sinundarawati ngapa? Rawuh mrene rak. Sinundarawati iki minangka kadang werdane para Pandhawa, Gosek. Sinundarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Arga ngapae? Ndarawati ketaman pegebluk, bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat Kelima Sada. Nggih. Monggo awake dhewe le sowan kalah dhisik karo Sinundarawati. Mula Sinun Puntadewa kudu nglungguhi Bawareksana. Sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye anane ming nimpa bali matur karo bapak. Sik, aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sik matur, gentenan. Gentenan, wis ta mundur. Oh iya, iya. Ning ora gawe masalah lho, Kang. Ora iki mung genahke kok. Nek ora tak genahke ndak rampung-rampung. Ya. Oh iki goblok kok ora. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ya. Masalahe apa Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya, Bagong eneng apa? Ajeng nyuwun prisa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndwarawati ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja Bagong. Nuwun sewu, kok nggo tumbal Ndwarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan Bagong. Pun kula tampa pangendika sampeyan, ning niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Ndarawati napa mboten? Ya wis sakarepmu Panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Nek mboten apa-apa, kula nyuwun palilahipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu, Nalendra negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. Sira arep matur apa, Bagong? Namung atur keterangan. Iya, matur keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata niku nuwun sewu niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku sranane digawe napa mawon, larang sandang larang pangan, tetukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. Iya. Nah, sakniki kula aturi metung Sinuwun. Nalendra Lenggah Siniwaka menika nuwun sewu, sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika Nayaka lan Punggawa, kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Lire piye, Bagong? Sakniki kula tak takon. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana.
sakurawane. Teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungsa pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning rak kok ora ketaman pegeblok. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun besok karo sampeyan. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Negara Ndarawati. Betul. Negara sing ratune Titis Dewa niku negara Ndarawati. Iya, Panakawan Bagong. Titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune Ratu Lumrah, ora Titis Dewa, ndak ora ketaman pegeblok. Kok negara sing ketunggon Ratu Titis Dewa kok ketaman pegeblok niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Monggo sing dadi Ratu Titis Dewa lho. Lah niki enten niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lair tok, morat-marit negarane. Saniki ketemune ngaten mawon. Ketemune piye, Bagong? Nuwun sewu, jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan. Nuwun sewu rencang sampeyan. Merga ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe merga mung kepengin kedulungan derajat pangkat, merga mung kepengin kedulungan bondo donya. Niku lho, Den. Mula panjenengan kudu menggali babakan perkara niku. Nuwun sewu, saniki pertanyaannya ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus pustaka Jamus Klimasada digawa nata Ndarawati, digawa teng negara Ndarawati. Dinggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamarta. Nek nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa, arep gawe cilakaning Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka wis kebaca dadekke tumbal. Sampeyan wis ora duwe pusaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa gampang. Goleki Kresna sing gawa wis ora ana, merga nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampeyan mboten percaya, mboten cilaka? Iya, Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke kahanan. Supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar niku karepe Pandhawa rawuh 5 cacahe teng Karang Kadempel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Klimasada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek pustaka Jamus Klimasada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mangparingke Sinuwun Ndarawati menggo tumbal, wis ta, yakin ora mulih pusaka. Niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngeten Sinuwun. Niku terserah sampeyan. Ajeng mangparingke Sinuwun Ndarawati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun kula nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong. Mang petang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mangparingke Sinuwun Ndarawati napa apik mangparingke Bagong? Niku teng lambe ati sampeyan. Nek apik mangparingke Kresna nggih mangparingke Kresna, nek apik mangparingke Bagong nggih mangparingke Bagong. Ning nggih niku nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karang Kadempel. Ngoten mawon. Ngatos-atos lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjalmaning menungsa sing niate mengargae rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mengargo apus-apus, wah sampean cilaka. Yakin niku kula mboten gawe-gawe.
jajalan skertaning bawara iblis lanat. Bagong. Ponokawan Bagong. Mudiar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, rasa sok gawe masalah. Ora sok gawe perkara. Lho, kowe ngunek-unekke Sinuwun Ndrawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu. Anggo ngopo aku nesu ngewangi karo kowe? Dewangi, Tru. Ponokan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takonku andi pertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur lah ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere. Kula menika namung Gedibal 17. Ing atase derajatmu ki wing batur kok dlangap-dlangap ucap mundur wini kaya grojokan. Kowe wani nyes Maranata Ndrawati kuwi adikku lanang. Terus. Wah aku diwangi, Tru. Aku suwe-suwe tratapane. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung nglereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Lima Sada niku ajeng dibeta teng Ndrawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih to? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke Sinuwun Prabu Darmakusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Lima Sada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku kuwi padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten, nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe Gedibal, kowe iki mung welek nyolok mripat. Dosa, Mas. Tandane dosa sampeyan aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampeyan iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampeyan. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe mena. Untal dasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Aladenane wis bacut wani ya wis bacut nyemplung kali. Wis terus ya mengkari ndodok. Lho. Kok mengkari ndodok piye ora? Samane ngunanae karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggep salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggo endi, pangkate nggo endi? Kula takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dumeh dadi ratu galak. Tangger iki wis saiki ayo. Muni ya. Ombo-ombonan cangkem. Ombo cangkemku kasih. Sero suaraku wong. Lho, ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Terus? Kowe tresna ora karo aku? Nek kowe tresna kowe muni ngono iki, Tru. Men aku marem, Tru. Emoh, oh setan iki. Ora gelem muni ngono to? Ora. Kowe wani ngasmane Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelani jajane Kyai Prabu Ndrawati padha karo kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngilo karo kahananmu. Ing ngatasi Semar arep balon kayangan iki Semar iki derajate apa coba aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora gagas kok kowe iki ora ngerti sejarah iya, Mas. Lho, kowe ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan karep dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu wae. Kowe aja gaya dume lungguh kursi sing dhuwur. Ning aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sok unek-unekke masyarakat cilik kaya ngene iki tandane. Sampeyan iso gedhiangkrang sila tumpang ning kursi iki mergo tak coblos, mbaya sembodo. Biyen sampeyan ling beseli aku pira takon dadi tim sukses, ha? Karo tok janjeni kene iki sesuk tak
bangun aspal tak aspal kene susah tak cor kene tak naik toilet kabeh ya ming telek nek magang ki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate wong sabar kok ora sabar ana ngene iki ora wedi kok sawa-sawa terus ya wis aja tak enek iki ya aku meleh to lah ya engko gampang kanggo bengok-bengok sedelo wis ning krujuk ya weteng. Ya rasa bengok-bengok ora. Mau mangan urang. Oh. Glepunge tok ya ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekan gunung saiki ki Bali. Nun, saiki ki Bali. Bali piye? Ora samboyong Mendawa, Bali. Kowe ora wedi karo aku. Kowe ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu ana para kawan tak glandang tenggala kowe mati salah sampean salah Mas pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa apa kowe ponakane sing gawe urip apa piye mulane aku nang ndi-ndi ki ora tau klamben mergo aku wong ora tau wedi mati uripe manungsa ki ora gumantung karo kahanan apa wae ning gumantung karo sing gawe urip arep sampean duwe nenggala arep sampean membanggakan bahwa apa Gong bahwa nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampean ning ampuhing pusaka ampuhing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh ambok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh ngono ya jalo piye tokno nek ora percaya nek iso mlebu nang wetenge Bagong berarti aku dipesthekke mati saka tangane Prabu Baladewa nek Bagong ditamani nenggala ora apa-apa kewirangan kowe bol piye jenengmu sapa Baladewa tundang bol kok ora gelem apa kon ngundang boyok ngono dhuwure bol jengkulmu ora cangkem ora wah ngono kok ora di karo Baladewa ora mboten wedi karo sampean bebasanipun ngaten sinuwun sak kranjang koplak ngendikaning Prabu Baladewa kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen ning sekelimah ngendikaning Sinul Prabu Duryudana lho Puntadewa Gong wah Puntadewa lali bakal kula agem badhe kula agem lan badhe kula estakaken dawuhipun para parswaning jajalan yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa cetha kowe wani karo Baladewa wis kowe saiki bali kono karo bapakmu iki kon eling bapakmu iki kon mulat karo kahanane bapakmu iki wong sekeng bapakmu iki wong ora duwe kok arep bangun kayangan iki gablek apa mbok kon ngilo karo cengele mbok kon ngilo karo kahanane bapakmu iki wong melarat kok bangun kayangan iki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi Bang, nganggo sopan le. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Truk? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyek udu aku neh, ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Truk. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya ki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nang ngani bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa iki aku ora trima to. Gong niku malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ala. Kalakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune.
Aku urung raup to. Hus. Prabu Baladewa. Nggih. Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngonekke aku. Rada mundur sini, Pun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya. Nek ngene iki ra wedi sapa-sapa. Karepmu piye? Kowe ngonekke aku kaya ngono. Karepmu piye kowe ngonekke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonekke bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ranggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku. Tuwa aku mbangane kowe. Ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong. Ben pokoke kudu tak luwih sero pokoke. Ana sero volumeku tak gedhekke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Oh ya Ismanta tukang cukur. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medun ning jagat? Sebabe apa, Tru? Ambo. Mugi ora donge kok dane nerangke ora. Mergo bapak ki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat moh dadi dewa. Bapak ki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kok iso ngonekke bapak ki wong kene. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingitke ning Widara Kandang, diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu ning Widara Kandang. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol. Boyo sadar diri. Kowe asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane, duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Niku tenan aku ora gara, ya, Tru? Heeh. Bali ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sirmu piye aku tak takon? Lho, sirmu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Lho, nantang petengan. Wah, santai tenan kowe. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni saking wesi wetengmu. Genep setahun kowe buka toko besi. Oh disandet kok malah buka toko besi ra ya seneng malah ora. Ayo ngopo? Iblis. Ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, diteter sepuro kekuatane Bagong. Oke, ora nang kene papane wong nanti. Metu Jawa. Gelandang negara regane Adipati. Ayo, ayo. Gong, kok balik meneh? Aku menyaut cagak kuwi mau apa? Sek mubeng ngono kuwi. Heeh. Wah angel ngene kon mikir ya, Tru. Heeh. Ora paham? Bagong piye kabul kawusanane? Kula tak metu mawon mungsuh Prabu Baladewa. Lah kok ora sida matur? Wis lak jame mungkin ndak dikira kewengen iki wis 11:30 Tru. Ayo ngoyak Baladewa kok malah nang kono. Yo.